mane ora luntur. Abang mane ora luntur. Wong sing ijo lunture putih. Bujang mane orang loyor. Bujang mane orang loyor. Sing duwe bojo ra tau mule. Sampun ical iwan dan pamirman jandingan sami lanugi tasih serangan dolala panggung kaloko ingkang micil saking telatah jenar kecamatan Purwodadi Kabupaten Purworejo ingkang dipun pimpin panjenengan Bapak Sulistiono ingkang micil saking telatah jenar lanugi matur nuwun kepada youtuber-youtuber yang mana sudah hadir nyengguyung kepada dolala panggung kaloko semoga mengudara dan sukses selalu. Amin. Iki nyun sewu Mas Bowo. Iki ikang nembe mendem sik latihan. Dimaklumi mawon nggih. Nggih. Muga-muga tambah apik. Nggih. Alhamdulillah wis mulai kendel. Kekidong mamane. Wah jan suarane Mas. Biasa wae. Kaya gombang kang amulat segar. Jenengan daleme pundi? Kulo menika saking Kilen Progo. Oh nggih, bojone pinten? Ora akeh-akeh loro wae. Nggih, monggo lanjut. Tekan iki mau. Kepengen nging sapa. Dune brangangang suara arom
liratam manten kang samyo karom si anggen niro ame prono mrengaku sumayu sawengitan piso nendro ngrenggang kula kumapyora pulo cayakti bojo sing nom saking pundi jenengan ning omah oh ning omah ji nyidam sarias moro monggo mas pesek isi ketan nirung pesek gue rebutan loh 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 kenang karongil lo pomo seliraku sekar melati saben dino kok ngalamun
sajroning sepi sepasamun amung tansah katulung mring wewayangan mung nimas wong ayu lilali tan bisa lali saya suwe rojit hati lalewane jaman nis dan saku mandel sajroning netro tresnan jati lamun mengkono piye katresnanku piye katresnanku mongkoni mas katresnanku bebasane tanah bisa tinuku matur nuwun lelakon nidam sari katresaken.